mata hatimu melihat jalan tatriannya tak jua atas. Jua atas kono kowe engko. Halo gas. Gas. Halo gas. Gas. Hei. Halo gas. Gas. Halo gas. Mangan apa gas? Gas mangan apa gas? Hei, nyapa kowe gas? Gas nyapa gas? Barong. Eh gas, barong. Barongan apa teleng gas? Jalan. Entang yo barong. Gas. Sopo sing nyekel jaranane gas? Ayo. Gas, ayo gas, ayo gas. Gas. Ayo ndang joget gas. Gas, joget gas. Gleng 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 benek benek joget to tak kendangi ge cangkem benek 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 mas benek benek mas benek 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 alah kesel bos. Halo gas, beli apa gas? Tahu kes gas. Wah, bakule panggah gas. Yo panggah lekat mangke iki kongkon dodol lho. Yo ten. Halo yo. Seto, 2000 lah pira ta pental? 5. Kok. Ah, belilah di sini. Disamik, dijamin menyesal. Menyesal. Ten, dijamin menyesal. Dijamin menyesal. Ojo tadi dijamin. Yo, ya mene iki tahune wis entek lur. Tak lur mega diganyang ini bakule dhewe lur. Nek pangan iki ket mang soal e. Lah soteng gak luwe kok. Sepil anake Mak Sodol. Iki anake Mak Sodol. Jenenge sapa? Lesti Kejora. Lesti Kejungkel. Kejungkel. Dan ini anaknya, ini juga anaknya Mak Dul. Ndo. Suparten. Masih bersama Lekten. Sokor. Ya lu. Memang ada kerepek. Hi. Wong e wong e di kamera lur. Wong e mesti kabur-kaburan lur lek ning kamera lur. Panggah di kongkong. Dan juga ada Bapak Rohmad. Assalamualaikum. Di sini ada. Ya lo jos syuting go. Ada apa? Gumbang. Ada Tante Devi. Halo. Aduh, Tante. Apa? Wah, Uti. Iya, Bos. Uti ya, kayak ngene iki Uti lho, Bos. Uti dan Kakung. Uti dan Kak Uti sapa? Uti Devi karo Uti Rahmat. Halo Pak Rahmat. Rahmat. Hah? Sapa? Uti Devi karo Uti Rahmat. Oke, wis barang wis. Senang padha celok Kakung. Lah iki Kakung te Kakung. Iki anu iki artise Jatim. Super. Kita syuting dulu lur. Ini orang kesusahan lur ini lur. Ya, ini masih tutulan. Yutin. Iki bose anu lur, WL. WL Warung Lahuri. Ada stikernya yang TV. Sopo sing ngarep stiker iki lho? Wakeh ning nggonku lur. Satset lur. Ya, satset wakeh ning kene. Satset. Satset. Nanti Pak Lur. Lha iso. Arep syuting nah iki. Lur kan yang mburi lho. Lur yang mburi. Woi, ki. Ini ada pasangan romantis juga ini. Lihatlah dan bukalah mata hatimu. Melihat yang lemah terluka. Bapak ibu. Lama-lama bongkong. Coba sudah oleh bos. Ayo Rono nyamburi. Ayo. Ngapunten nggih anu karo sedul badhe anu sana syuting. Apa? Ndamel video. Apa? Ayo pari iki eh kira aku sing mana iki? Yo iya to bos, piye to? Balik kon dak aku ning kene dak iki pangkat dong iku. Aku balik yo. Aku sedul tok. Kak, yo. Nek, ayo nih, Rono, ayo lor, balik Rono lor.
Tapi iki serana ya iki. Kene. Serana iki. Oke guys. Oke guys, inilah Gang Milenial guys. Wah, ketemu lagi dengan Pak Culek. Iki wong ngira sanggo julur. Pecak ora pengaruh. Oh, ngale. Ngale. Tri. Pecak ora pengaruh. Oh. Iki wong trik iki ta. Anda butuh uang? Perhatian nih, butuh perhatian nih. Napa? Ana ini bersama Mak Sudul. Ningin dene ngemper kok. Heh, Tri. Apa? Ning ngemper. Tak cuwot adat mukon pek. Oh, ngemper. Tingkene apa ning ngemper? Ngemper. Lha iya. Ngemper. Pindah pengapa Pak Peca kuwi? Enggak lho. Enggak apa-apa itu. Enggak apa-apa itu. Delan ta triane tak cuwot atas. Cuwot atas kono kowe engko. Cuwot atas kono kowe engko. Oh, aduh. Cuwot atas. Halo guys. Halo guys. Halo. Halo guys. Halo juga halo guys. Pak, tunjukkan lampu tamanmu, Pak. Halo guys. Lampu taman. Enggak. Lampu taman. Lampu taman. Lampu taman. Lampu taman. Iya, iya. Ya, lampu taman. Tiung. Engko tak kok buntut jaran kae sapi kae. Aja kuwi, kuwi bosok. Kae lho iki. Ngawur. Ngawur. Aja kuwi. Ini lampu taman, Pak. Kedeng. Ya, halo guys. Gas, gas. Mau apa, Pak? Gas. Cukup rambut jarang. Oke, gas. Kilo. Gas, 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 gas. Tak kencaleni rambutnya. Oke, gas. Kleri. Gas. Gas. Kilo. Kekat ono-ono udah dipoto komburi. Mungkin resik atas keramasi. Entah dip den, entah dip den. Gleng, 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 gleng. Itu nabi macet prono, toh. Iya, mas yeah. Begini. Ya, inilah. Macak, lor. Itu doang, kok istri. Toto pesan. Kayak Sule, Malian. Iya. Sule, susu kedele. Kalau ini yang ngarep. Ini, lho. Itu doang pas, lho. Apa ini kebunnya? Iya, wah. Satam. Ih, senang kok. Wah, inilah. Sule, Sule pule. Halo, halo Sule. Le? Halo sayang. Halo sayang biah kuwi. Halo Mas, gimana gimana gimana? Oh, gimana Mas? Ini Anda itu ya, istrinya Natalie Holzer ya? Oh iya Mas, iya iya iya. Oh, ini Sule-nya. Dan ini Sodole. Sodole. Ya, ya. Sodole. Ya. Iki Mak Sodole. Dan ini dia Batang. Halo. Halo Mas. Deh nyanti iki wayahe gawe gambar, Bos, ngalih malan. Susah.